delok lho. Ayo. Aja ganggu lho. Joget apik lho. Yo lo lo. Ayo, kayak wong delok lho. Wong delok kalian dadi lho. Wong delok kok kesurupan. Ayo. Ayo. Apa sih kesurupan? Wong delok. Alah. Piye, Met? Mas Komet karo Mas Lendro. Wonten Jawa, Mas. Pangapunten malam hari ini masih ada ya kuwi Mas Victor. Mas Victor ki coba njajal digaweke anu ya, digaweke gubuk asmara ning di versi J. Ngaten iki. Napa J niku, Mas? J iki jaranan. Oh, terang dudung dan nuntak jelem. Tapi si nembang kok kayak Cahayu Perobor ini ben jumeneng. Oke. Nah, kene Dok, kene. Yo Mas, Raras Kawiryan gawekno versi J karo munggahe Victor ki ahli joget. Mas iki kowe lek mek gurung ngene, ro Victor pangan. Kowe dipangan. Ngono. Kowe mek gurung ngene tok, berakot karo Victor. Victor niku piyane gede dhuwur ya, Mas? Iya, jogete apik. Wah, ya. Ayo. Kene Mbak Prabowo diaturi munggah kene. Karo napa perkara? Yo. Gubuk asmara. Trak kongkang. Kene Cahayu Prabowo ini. Pas ki wonge Gabung karo tak Komet karo tak Slendro. Ana Victor. Piyayi saka Magetan. Lole. Sik. Op. Prabowo ini wis munggah, Komet wis enek Victor endi? Lah nggih. Tor Victor. Lho jenengan mau nimbali sinten tok kula kan. Sampean karo Victor. Lah terus? Victor tak kon joget. Pun diparingi sepat. Komet sampean enek. nyanyi Victor langsung munggah ngoten to. Heeh, karepku ngono. Lah kudune kan pancen wis munggah. Iya, Prabowo ini kan wis munggah, sampean wis munggah kan, Nduk? Kan kula punten ngriki. Lah Victor endi? Lah tuko. Sajane kan biayane gede dhuwur. Kowe ngerti, Met? Victor, Met. Tak celuki ya. Iya. Kowe engko bablas nguyuh kok. Met apa ning ndi kowe? Dene nyeluk Victor. Apa iki ya, Met? Met. Oh, Victor. Wah, mboten enten Victor. Iki wayange obah-obah dhewe iki. Lha iki apa iki? Oh, alah iki to. Iki lho, mau dene ra anu dadi ra kerjane ra sesuai sepate ngono lho. Iki Victor apa tukang traktor, Met? Kuwi ora Victor. Sampeyan Victor. Ora Victor ya rumahku. Iki gak tukang traktor to, Met? Kuwi kanca seni Mojokerto. Oh, nggih ta? Seniman dalang kuwi. Lodro kaya ngatuk. Iki apa butane kok malih loro iki apa iki? Wah iki to Victor iki. Ayo. Kowe ngapusi aku kowe, Ndro. Lah, Mas. Jarimu piyantune gede dhuwur. Loh, nek Victor iku nek gaduke Mbak Probo. Probo iki biasane piye? Probo kan piyantune ideal. Nah, ini pengin dulan nek. Wah iki to Victor iki. Niki lho. Iya no. Lho, iki lho karo Mbake. Ayo kene. Jare mau Gubuk asmara. ayo metu jalan. Ben joget dhek. Versi J. Iki Victor. Kowe Victor ah. Udu. Loh, lah kowe sapa? Mosok pitik? Ora mungkin kan? Ya ampun. Victor kan? Nggih, kula Victor. Oh, Victor no. Victor, pikiran kotor. Bukan Probo, bukan. Ya, terus gimana? Victor. Victor. Vic itu ku mencolot. Vic. Victor. ora apa-apa mencolot. Iki Victor niku ngomong Apa? aku ya jajan. Ya ampun. Pak Deokut nglumpukno wong stunting. Ora kaya. Dadi dia itu punya kelebihan jogete apik dhek. Napa? Ora percaya tau. Napa nggih niki? Lho njajal tung-tung. Ah, aja percaya, Met. Lah. Joget J, versi J. Ayo versi J yo. Versi J. Laras Kawiryan. Gubuk asmara. Wah, rambutnya tuwa wah. Amit pasang kalimat apik tunggal guru aja ganggu tunggal aja bodoh. Ayo iki moto, iki bocah iki moto iki. Lho. Iya.
Sahayu. Aku kelingan Oh, kubuk kae biyen tak goleren nah, ing jagat Met. kebak kowe tak lani sing delok ning kono, delok ning kono, delok kesenian. warna tanda isih lega. Nah, Slendro ning kono karo delok karo komet. Lho. Kubuk asmara Oh. biyen kae tak gandum tresno Ya iya iya. tanpa bantal tanpa kloso bot abot ketaman asmara kubuk kae kebawati sampai besok ora bakal lali kubuk kae kebak cerita Masa kebak cerita tenan waya wengi nganti jagat rina cadetan sajroning ati Hok lah, hok tanpa luntur saya merati aku kowe dadi garwa marga larang ning kubur Ayo, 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 ayo. Ayo wong delok kae, wong delok lho, kae. Wong delok lho. Ayo. Aja ganggu lho. Buket apik lho. Lho lho lho. Ayo, kae wong delok lho. Wong delok kalih dadi lho. Wong delok kok kesurupan. Ayo. Ayo. Apa sih kesurupan? Wong delok. Alah. Ya Piye apa? piye, Met? Itu cak omong-omongan lho, Cek. Apa cak Apa kuwi? Apa sing bebak apa? Cak? Lep pulae kaya ngono. Anu gogrok ta. Mengeten iki tok lho sing dipamerke karo bocahmu ya. Lo kelebihane luar biasa. Iya. lho. Met ming trimo ngene kok dipamerke karo wedok. Aja ngenyek lho ya, iki Victor andalanku ya Mas. Iki ada saka Magetan digorene joget Andalanmu sapa? Selain joget, Mas ya kaya bal bekel. lho, kok bal bekel to. Maksudnya kelincahannya. Iya. Koyok ngene kok iso mbok nyek-nyek. Wis narine koyo ngono apik koyo ngono kok iso. lagi ngene ya, Met yo. Takonono, selain nari, Selain isone air apa? apa? Ayo, isone. Lho, iki urung sepiro, Mas. Urung Suara. Kalagur suara bedino iki nyuara lho. nembang iso apik. Kalagur suluk bedino pangananku, Mas. Lho iki mahasiswa isi. Ayo jajal wis suluk suara. Keistimewaane Victor selain nari, nembang, suluk, ndalang ki Victor. Iki Takonono ukuran mahasiswa pedalangan iki pedalangan ya Le. Victor. Pedalangan, Pak. dalam semester berapa? Tor? Semester 7. Semester Lho, 7. semester 7. Penasaran ukuran katoke piro? Ya apa? Ya apa? Kowe iki aja ngono, penasaran, rada alus lho ukurane pempese piro. Paling nyuwun sewu ora isone rokne suarane komet. Ya ora, Met. Aja sini-sini wong lho, Met. Aja mirang-mirangne aku. Ora. Ayo endi andalan? Jor-joran apik ndi karo Victor? Jajal. Ayo, Met, tes, Met. Ayo, Mas. Iki mahasiswa pedalangan kowe kan mahasiswa pedal pedal-pedah kowe. Niki semester 7 to. Kowe semester piro, Met? Lah semester piro? Semester 2. Bu. Santai. Kowe iki yo ndongkol. Mas, Ayo, Met. tuh, tak tuh, dikendang. Ikuti suara saya. Iya. Aja Apa? makan. Apa nyombong nih suara? Lah iki donya ora enek Victor iki wis nyuwara kok. Gurune probol ya. Ikuti suara saya. Oke, Bet. La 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 la
La la la la la la. Iso. Apik le cangkeme ngawur. Vokalmu nyanyi-nyanyi tak. Urung kok. Tenan lo Met, sini mong lo Met. Kedangnya masih. Endang. La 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 la. Ayo. La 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 la. Nanti cah. Apik lho. Apik dek. Ekspresine delokan vokale ekspresine koyo ondur-ondur. Kok gak iso? Kok turundur. Lho kan apik koreomu. Ojo sini mong lo. Ekspresine apik. Anak terima sampean lebih origine halumrah gamelan coba sampean iso apa. Sik. Heeh. Ke ngetan meneh. Apa? Banyuwangi. Iya, coba. Ya, jajal. Dhuwur nadane. Iso. Sapa ora? Lah aku ora iso dhuwur ini apa lho. Maneng isun. Maneng dilara ati. Diulang-ulang lho, Nduk, Prabu ini. Aja kalah. Ojo sini tor. Maneng. Ya. Dhuwur lho. Las, kaya Prabu ini iki lho. Gurune Maneng. Cek Met, apa bugele apa Met? Baterai. Oh baterai. Robot. Tor wis tak jambak lho. Aku. Maneng iso. Ya. Maneng diloro ati. Maneng isun. Maneng diloro ati. Apike kaya ngene. Met, ojo sini aku lo Met. Koetan Banyuwangi. Banyuwangi ngalen iso. Iso. Ngulon. Ning ndi? Jawa Barat. Ayo. Satu nada Mas. Dia lelaki, kamu lelaki, Slendro juga lelaki, Pak Rudi pun lelaki, Yongko lelaki, sing Orjen punya lelaki, Victor juga lelaki, tukang soteng lelaki. Siap, lagumu kok. Lagumu kok. Lelaki tok gitu sing bener. Iya to, Pak. Lagumu kok. Apa Mas? Dia bingung. Ya gak iso bingung ndang ayo. Jajal ya jajal. Victor iso wong didikane Prabu ini kok ya. ya. Latak-latek Victor lah juga Mini ngene ya. Victor Mini, oke. Mini. Lelaki kok ya. Lelaki lho. Rungane sik. Piye? Sapira ngono. Pinten, Mas? Yo. Jarike sore mang sik tas tak guntingno jarik iki mang lho. Iki gak serbet to iki. Lagi tuku jarik siji kan kanggo wong telu to. Alah wong penyanyi kok budek. Sik to ya. Dirungokno sik lho cek Nada kok ngeling akot kok. Victor juga lelaki, Paruti Gareng juga lelaki. Dek ngerti lek aku lanang. Aku adus nginceng dek. Maladan. Allah Akbar Allah. Cok malah Ya komik. malah adan Itu ya. malah adan. Lah kok malah komat. Karepe versi religi. Religi. Religi kok. Religi lho Dek. Dan ngaturke napa niki keluarga. Nembang apa Cah Bagus? Kok sik Pak, niki nek perkara kowe nari joget jaranan komet. Sino, jaranan Mas. Sikil gue lagi mari lho. Ora apa-apa. Ora apa-apa ben keseliuneh. Dagelan larang. Nah kene. Ben keseliuneh ngono. Ayo Met, kene Met. Tor Victor. Apa, Mbak? Kon longgo kene Oh, iya, timbang longgo ketendang kono. komet kon kok mencelat. Komet iki gampang ngidekan nek ero cah cilik. Ayo Met. Loh, ya ampun. Astagfirullah ya Allah. Ayo Met. Apa ki tabuhane apa, Ndro? Manut no.
Ketek ugleng. Lho maksudmu aranono. Ora sampean iki. Lho, jaranan ya ora. Oh jaranan. Tuh, apik. Trandurung. Oh yo njajal. Dek mau kalah karo Victor dek. Ayo. Yo. Sedul. Jaranan motor beling, rene otak tempiling. Bosa. Sedul, jaranan motor beling, rene otak tempiling. Bosa. Sedul, jaranan motor beling, rene otak tempiling. Bosa. Setul, barengan motor beling. Rene otak tempiling. Bosa. Sedul, jaranan motor beling, sing kemet kaya maling. Kesek ta. Iki piye ta iki? Jane aku yo sanah-anah lho. Iki konsepnya piye ta? Ngene iki dalan ngene iki simi lek ora 17 lembar ora iso lho Kang iki konsepnya piye Kang iki? Tunggale kuwi lho ya. Ini gak aku ra iso lho, Kang. Ora cetok. Tapi nduk Prabor ini mumpung menika wonten Victor, wonten Mas Komet. Dalu menika ya sadurunge atur pripun ya tetep melu ndedonga muga-muga Pak Ogut sak keluarga tansah pinaringan berkah seger kewarasan. Senenge mboten koyo bengi niki. Lho iya nduk iya. Seniman tumplek-blek teng mriki suwe Iya. gak ketemu Cak Komet kok ya wis Iya. ganti nggih to. Lho, piye met? Kok ganti met? Kira penake gak apik. Jelasne met. Jelasne met. Suwi ra petuk. Senenge gak koyo bengi iki. Nang keluarga besar Pak De Ogut. Ogut sama Mbak Yosi. Kan seneng-seneng Seneng. berbahagia. Iya. Mbot napa nggih kali Cak Komet kok wis ganti. Piye met? Ayo jawab met. Seneng bet sedangu mboten panggil Kak Komete api. Api. Kok enek kata-kata wis ganti lho. Duh, saya durus met. Diurus met. Lah bener lho ya iki kula mung perlu klarifikasi Heeh. saja. Kan BE ono kabar yang tidak benar kan sampean sing klarifikasi. Heeh. Kan Lho iki betul. aja ngantek tumpang suh. Betul Om kan kita Sabar. sesama seniman ya koyo dulur Iya, dhewe kan. iya. Victor biasanya ya gandeng karo aku. Heeh. Kan panggah saya ini panggah gandeng. Gandeng. Ini Mbak tak omongi, aku ki hanya sekedar partner kerja membantu Mas Komet malam hari ini. Ora tahu neko-neko, Komet iki karo sapa to sing tahu Nah, rukun. meskipun seperti itu paling tidak kalaupun ada masalah paling tidak di seperti pementasan ini harusnya kami tidak mempertanyakan hal tersebut. Itu kan personal. Lho kan jenenge kon Intern. dulur. Mbak Probo aku tepang sampean namun dangu to. Ngerti watak-wateke Mas Komet iki kaya apa. Nek aku diwarke sapa-sapa oke. Yo Siap. percaya ta aku ki Jangan percaya hanya lho. mendengarkan dari satu pihak saja tapi dengarkan dari kedua pihak dulu. Ada apa sebaliknya? Kan yo Ya kan, koyo tak takok. Wong iki biasane ngono ki ngalembono awake dhewe ora ngerti kabeh isine apa to. Nah, kan Wes itu to, suwe gak percaya karo aku sing ngalami kan ya aku. Ya toh, Nah kan ya. klarifikasi itu penting toh. Dari nang kene kowe rasane Syukur. Tane yo. Ya metu. Disabar-sabari kon yo. Wong ayu-ayu diseret ngalor seret ngidul. piye men? Kosok seret-seret padake karung apa piye? Kok tak antem iki kok. aja ya. Aku ra melu. Kok iso disabar-sabari wong wedok kaya ngene ditakoni sik tegere trene digoro-troke tegorono. Kene iki Mbak Yosi lak ya bingung. Iku Prabu karep apa karo Komet iku karepe apa, he? Ditakoni mak digeret-geret rono-rono maksudmu apa, he? Lah rungokno ya. Oktobernya apa? Loh, Iki Ayo, Pak. nyek kowe iki. aku suwi lho gak krungu ya. Lho Mas aku Probor ini ki menungso maca ayu-ayu mok seret-seret kok reken bledekan nah. Kon niku ya apa rek kon niku? Ngene lho, Rok. Kon niku ngoyo enggak metu-metu. Ngeten lho kon. Eh, Eh, kon iki apa? Bocah Jawa Timuran yang nganggo Jawa Timur, Jawa Timur. Meneh kene bos. nang kene seneng-seneng daleme Pak De Ogut Pak De sama Ogut. Bu Yosi. Nggih. Ngoten lho Om, nggih. Nggih. Niki masyarakat Suko khususnya nggih niku wau. Nggih, wonten Bekucuk tempuran. Tempuran. Nah niku masih niki. Apa arep ngeki apa kowe? Aku sampean ditekakne iki ya paling tidak Seto aku kok ditekak piye to? di, Piye to Mas? Sampene ngomong sampe tak. diaturi ndak mriki menika ra. Saya tak diaturi genduren apa piye to. Kok iki dek rene munggah rene iki. Aku mugahe rene ngidul. Dikon rene lho arep ngopo? Mantuk. Hei, aku wetak. Mantuk piye to?
Heeh sing baku Bakune menika ngucapaken selamat kagem temanten kekalih. Nggih. Mugi-mugi Sing dadi manten ki sapa? Lho, Kok ngawur ora ngerti acarane, Met. Kowe iki ditanggap wong ning rasamu. Lah. Iki ngono ora ngantenan. Oh, ini apa? Loh, apa, Pak? Apa to yu? Aduh. Apa, Mbak? Manten iku jelas wis suwe. iki ngekarke. Nah, Tasya kurang. Carane wong apa jenenge? Bahasa Indonesia dan bahasa modern mengatakan mengukuhkan. Nah, nek wong Jawa wong daerah Jawa Tengah iki mbangun nikah ora timo mbangun konstruksi jembatan. Dong kono. Enggak. Lho. Kan kaya Bu Mujiatun lah sini piyayi Nganjuk. Dadi menika ya nalurekne adat wonten Nganjuk dadi gelem ora gelem dikarke masih oleh dadi manten wis suwi. Muga-muga tansah sakinah mawaddah, Mbak. Warahmah. Monggo.